manusa ku aneh. Kula nu sering dikonco fasik. Wong sing biasa fasik ning masjid, iku kon fasik ning klub yo ora gelem. Nu Aiman kon ngombe ning klub yo ora gelem. Ora lega ngombe arah pinggire Kanjeng Nabi. Lho piye ge jajal? Ora iso dekne urip wong wedok-wedok sing blodor ning klub gak iso. Mulane wong yo aneh. Lha wong fasik ora seneng kumpul wong fasik. Nah takoki lho kowe kok ora tau kumpul wong fasik. Aku seneng kawur Nabi, tapi nek kon ra minum ra iso. Lah misale rak minum piye ora iso. Lah misale kumpul wong fasik ora iso. Kepengin awur Nabi kok kumpul wong fasik. Gak bingung tapi ngadepi ngono iki. Kadang kan preman-preman masjid tuh. Kon preman ning perapatan ra gelem, pokoke senengane awur kiai. Sing dipremani ya seputar kiai. Wah ya bingung wong. Wis ngono apa gawe manusa wis ngono iku. Ben gawe tebak-tebakan. Lah Nabi Musa ku ngalami ngono iku. Wong soleh calon nabi dipakani Firaun. Musa iku ora mangan donyane wong soleh, donyane pangeran. Firaun iku ngaku pangeran. Sak cilik-cilike dirumat nganggo fasilitase Firaun. Dadi nabi. Nabi Muhammad difasilitasi Abu Lahab dadi nabi. Cilike sing ngrumat iku santri apa Abu Lahab? Ayo kabeh tarikh takoki. Sing ngrumat Kanjeng Nabi, NU apa Muhammadiyah apa Abu Lahab? Enggak jawab apa? Gak ada sok suci. Mulane dawuh Imam Fathul Bari, kowe aja anut omongane wong sufi, pakanan kudu halal berlebihan ra usah ngono. Cara hukum pakanan wajib halal wis ngomong tok ora usah berlebihan. Barang kok haram dadine ngene. Dhisik iku Allah nggawe peringatan. Piye-piye Nabi Musa di rumah Firaun, Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Ya kan ora takok. Lah hukume piye, Gus? Ya hukume ngono, gak pengukumi. Lah cara pangeran ya ora ana halal ora ana haram, tenang ae pangeran. Cara pangeran takoki, Gusti seputi to kekasih jenengan dipakani donyane Abu Lahab. Jare sapa donyane Abu Lahab? Donyaku. Ya pangeran sing gawe tenang ae. Tapi Musa kok di rumah donyane Firaun? Firaun sapa? Lha ngono. Jare sapa donyane Firaun? Donyaku. Selesai kan? Nanti saiki nek entuk proposal duit apa ora jelas insyaallah ya halal ngono ae. Sangke wis ngono aku wis kok repot. Wis muga-muga halal. Misale kayak hukum halal keberatan sing sufi-sufi muga-muga halal. Kuwi donyane pangeran. Masamu donyane sapa? Masa pripot ya donyane pangeran, ora donyane Amerika, ora donyane Indonesia. Ya ora donyane Setia Novanto, kowe pangeran ngono ae, ora ono sing duwe, ora wae presiden, ya ora wae wakil apa? Presiden wae pangeran. Ini penting kula aturaken ben kowe ro. Mazhab sufi iku wis tercerabut kok tareh. Dadi kayak kudu sufi iku bayangan wong ideal. Tapi nek Allah nggih tareh ora ngono iku. Musa iku dimaki-maki Firaun, alam nurabbika fina walida walabistafina min umurika sinin. Kowe cilikmu tak rumat. Kowe tak pakani nganggo fasilitasku kok saiki wani aku. Nabi Muhammad cilike di rumat Abu Lahab. Yes ngono pangeran kersane. Allah wis ngersakno ngono ki apa? Apa? Musa Samiri malah di rumah Jibril cilike. Tapi dadi berdua. Lagi masalah-masalah sing sampean kudu ro. Mulane sampean sementing urip iku ma Allah wa illallah wa fillah. Ki yakin dunya sing mbok pangan kok Allah. Sementing ki aja nyolong, aja korupsi, aja zina. Wis soal pakanan-pakanan anggere sing ketok wis pangan ngono. Wis biasa. Biasa. Mulane dawuh Abdul Hasan Asyadzili, kowe mangano sangka donyane wong Islam sing fasik. Tapi aja mangan sangka donyane pendeta. Piye-piye wong Islam sing fasik iku donyane iso dihalalno nganggo tauhid, iku kabeh wae pangeran. Mulane tiang-tiang sufi riyen nak mangan barang haram diakali barang tenang. Riyen masyhur Raden Asnawi ana Cina karena dia revolusi Cina, ana Cina ingin mempermalukan dia. Beliau diundang, makanan itu celeng mbek babi. Bareng permangan lagi didhawuhi, Pak Yai tahu yang Anda makan. Di depan umum ana santri-santri ini. Napa? Sing saya suguhkan kiai itu daging babi mbek daging celeng. Raden Asnawi wong alim, alhamdulillah. Ya cik muga ora tau mbok bodoni ora tau mangan aku. Yo ngono pinter bodoni bareng ben aku ora rasane daging babi. Kecewa cinane nyongkone beliau malu ternyata pedene ra karuan alhamdulillah. Yo ngono pangeran ana ape maringi barang halal cacah. Munggo mangan aku roh rak haram. Nak haram ra rasane gara-gara dibodoni
Halal kan ora roh. Gobot jenengan. Aduh, Mas ngakali wong ngene serepot. Paham. Ya tuh gale Abu Nawas salat lali, salat jenazah dekne tetep rukuk, tetep sujud. Asline ya gobloke ra karo, asline Abu Nawas yo lali tenan. Buareng ditakoki Abu Nawas, napa salat jenazah mun mulai model anyar wonten rukuk. Aku serok tuku kabar kok pangeran. Dosane bapakmu akeh banget. Jadi untuk menyelesaikan ini salate kudu nganggo rukuk. Bariku dek ning imami pedha wis ngadeg tok. Ora rukuk, ora sujud. Niku keluargane protes nih. Ya Abu Nawas, kenapa ini tidak spesial kok enggak ada rukuk, enggak ada sujud. Ini ringan dosane bapak. Sauwenang. Akhirnya bariku anggere Abu Nawas salat kan wis gak rukuk. Wong do seneng, wah berarti ringan niku. Padahal mergo wis eling iku. Wong sarap-sarap iku serepet. Lah iku masyhur yen Ki Bisri Abai Gusmus terkenal ki seneng guyon. Dene ana Cina akrab ndelalah kepikiran kon nyolati dekne. Ya terus jamaah ngisak ngono ae. Bareng Cinane takok, "Itu salat apa Ki?" "Pokoknya salat." Gak nyolati apa terus ngajak santrine jamaah isak ning gone jenazah ngono ae. Sementing wis ketok apa? Salat takok iki. Iki kok nyolati wong kafir? Takokno santriku, salat isak. Kena seniman-seniman kiai wis repot. Wis kunane kuno riyen ana Nuaiman zaman sahabat terus ana sinten Abu Nawas iku tuwer sing wonten mawon kiai-kiai sing seni ngoten wis masyhur. Wong bapak anak cerita kula, santri saiki apik-apik, dhisik ku nuwakal tenan. Riyen kanca-kancane bapak riyen zaman mondok nak ra duwe dhuwit. Niku anake tamu dicolong. Ya anake tamu cah cilik umur 7 tahun, 5 tahun itu. Termasuk Ki Bisri barang niku. Ki Bisri mondok ini. Ngoten niku tapi sing parak sing 7 kilo, 6 kilo. Wong tuane bingung nangis mulai terus diterno. Diterno matur nuwun ra karuan. Matur nuwun Kang, gawani beras dhuwit. Dadi wis ngakali dimatur nuwuni entuk dhuwit. Tapi alasan, lha yo ngono ambek santri, lomo kok ngenteni diakali. Dadi maksudnya lomo kok ngenteni apa? Diakali. Jajal mulai awal go beras ayo ora tak kenekno. Parah wong dhisik. Jadi Nabi seni kados Nabi Musa niku kathah nggih. Nabi seni. Nabi Musa ku paling alami. Dibedak Firaun ya wedi mlayu. Bareng mlayu ketemu cahayu loro ndelalah iku ning gurine ana angin, mbok ora pokoke angin roh sikile. Nabi roh sikil ya Nabi Musa. Menawa ya roh putih barang ya pokoke Nabi Musa. Tapi wong dekne Nabi terus tobat, dek ge mlaku guriku wae. Mulane Nabi Syuaib diaturi putrine Nabi Musa niku tiyang inna khaira manistajartal qawiyul amin. Sing bakal jenengan sewa tiyang kuat terus kena dipercaya. Mergo mestine wong roh aurat ora seneng. Nabi Musa ora seneng. Malah njuk cawe wedok mlaku gurine. Tapi piye-piye kan tau roh ya Nabi Musa niku, piye-piye tau roh ya Nabi Musa niku. Dadi Nabi Musa iku wis parah tenan wis. Nah, tapi iku dadi nabi kebanggaane Bani napa? Israel. Mulane sampean kudu roh. Akhirnya wong Yahudi selalu memperbandingkan tobate kaum Nabi Musa kalian tobate kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan kula critani. Kula wingi pas ngaji tafsir teng omah kula, niku pas ayat walau anna kata bena alihim anikutulu anfusakum awi khruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilum min. Mergo wong-wong Yahudi Madinah ku ngenyek ambek wong sahabat. Umat Muhammad ku cemen. Wong dosa kok tobaté istighfar. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru wa wastaghfara lahumur rasulu lawajadu wa tawwabar rahim. Dadi tobaté umat Nabi misale delok cah wedok macam-macam iku mau istighfar. Bodoni wong ya tobaté mau balekno wis. Wis ngoten niku. Jare wong Yahudi iki ketok nek ajarane Muhammad iku kalah mbek ajarane Nabi Musa.
Kaum Nabi Musa dhisik nak tobat dipateni. Mergo kaum Nabi Musa tahu salah nyembah anak pedet, faktulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda napa barikum. Lha iki ana tobat kok istighfar tok. Mulane sampean nak istighfar dalu-dalu ping 100 iku sing ngambil aja nangis tok iku kudu ana guyune. Piye-piye iku gentine tobat bunuh diri. Mulane wong alim-alim nak istighfar ora pati nangis. Perkarane ngilingi istighfar iki luwih apik tinimbang tobat kudu mateni awake dhewe. Mulane astagfirullah kula nyuwun sepura Gusti dosa kula kathah, tapi ana guyune. Guyu seneng piye-piye iki umatun marhumah dhewe Nabi. Umatku umat sing diwelasi, tobaté mok cukup ngono. Zaman Nabi Musa tobaté iku faktulu anfusakum. Mulane ayat iku sak urut. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru wa wastaghfara lahumur rasul la wajidu wa tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Terus walau anna katabna alaihim iku nunjukno nak tobaté umate Nabi niku cukup istighfar. Lho soal zina ana rajam. Maling ana dikethok tangane iku nak lapor ning hakim. Nak ora wis pokoke tobaté mari. Mari mareni terus tobat. Mergo Ma'is itu pas ngaku zina mbek Nabi mengo ping 4. Kon ra usah lapor langsung napa? Tobat. Cuma nak wis lapor hakim wajib melakukan rajam. Tapi misalnya ra lapor langsung tobat kan angsal. Ora ana ulama dawuh syaraté wong zina nyolong tobaté kudu lapor hakim mboten enten. Paham sing maksud? Kon langsung napa? Tobat. Lah iku pinter-pintere wong Yahudi. Mulane Sayyidina Umar bareng krungu ayat iku terus marani wong Yahudi. Aku sumpah ning pangeran, umpama tobatku diutus Muhammad, diutus Rasulullah kon mateni awakku, tak pateni awakku. Sono sahabat neh marani ulama Yahudi. Kandakno berdua Yahudi, umpama Nabi ngongkon aku mateni awakku kon tak pateni awakku. Akhirnya Nabi ngendikan wahum al-qalil. Yaiku maksude ma fa'aluhu illa qalilum minhu. Mane ke dadi umat Nabi saiki ora usah sok suci. Cara kowe dikandani, "Khen tobatem ke matene awakmu dhewe." Masih ora tau sugih lah teberat cah. Lah tobat umat Nabi kon istighfar iki ora gelem. Setengah apa yo turu. Istighfar malah jam setengah pongo esuk-esuk. Ning lapangan bisa. Rame bisa. Oh iki mbok dalile ning ndi ora pokoke apik ngono ae tapi ora dalil-dalilan. Nak dalile wa fil ashari hum yastaghfirun nang wektu sahur iku. Sarahku wektu sahur setengah 4 lah. Setengah 9 yang awan ketok ora ketok ora. Ya sok ora usah gedhe. Dalile ndi? Barang apik kok dalil-dalilan. Ya apik ngono ae. Pasene ndi ya ora pas pancen ora wektu sahur. Mulane kula suwun nggih istighfar nggih. Nak misalnya ono istighosah kubro nggih melok mawon teko wis niati siar nggih niati napa siar kula lah nggih nate teko ya sering ra teko ya sering teko nak teko terus kaya wajib ra teko terus sawangane sentimen dadi anggere kula nggih diundang tiyang pokoke separuhan separuh teko separuh ora ya ono sing takok wong kurang ajar sirine apa Gus nak diundang mesti jenengan kadang teko kadang ora ya sirine sing undang ra nabi cara undang nabi teko terus aku kiaimu kandhani nek dekne ora usah mosesekno nabi nabi tapi undangan aku kudu wajib apa teko. Lah kok kadang teko, Gus? Lho, lah nak acara bangsa acarane setan kadang teko. Lah nek ora teko terus sawangane kok acarane setan. Istighfar mbok arane apa? Setan. Saiki wong kon kok anggere ana dalile bid'ah, nak bid'ah dolalah finnar. Barang apik ora usah dalil-dalilan. Wong anggere apik ora usah dalil. Cuma pase pancen istighfar iku wektu napa? Sahur. Muga Allah ngendikan ning hadis qudsi nak wengi ku karek sepertiga ku turun sing istighfar tak sepuro, sing njaluk tak kei. Lah saiki wong-wong iku udah salah kaprah. Istighfar bareng wong akeh nangis pas tengah 4 mbek angop. Pas mandi-mandine malah mbek napa? Angop. Astagfirullah swangop, gleduk turu. Tak jare Hasan Sadali malah elek meneh komentare, elek banget. Allah iku ora bakal nyembadani dongane. Mergo malaikat sing diutus iku bingung. Jare Hasan Sadali. Lah kok iso bingung piye? Wa ayu waqfatin taqifu indak wa qad kunta sarok takadza wa kadza. Malaikat tapi nuruti donganemu ora kok bermandeg. Perkarane ke istighfar.
Ya Allah, dosa kula jenengan sepuro. Kersane kula niku mboten gadah dosa. Wis ape dituruti ra di dosa tok. Pikiran wis menculat. Kersane mlebu swarga terus ngeloni widadari. Bariku pikiran menculat meneh. Kok teng donya bojo kula wis elek. Teng donya lara kabeh utang kula kathah, ruwet. Akhire jare Mak Hasan Sadali, sing mbok maksud iku lapor ruwetem apa lapor dosamu. Dadi istighfar ku mesti ngrasa dosa tok, tapi wong ngrasa dosa kok GR terus sampe nang mlebu swarga. Maksudem kuwi iku sombong tak istighfar ta. Terus malaikat mbok kon ngurusi sing ndi swargane ta di sepurane ta. Piyene lho maksudku. Ben kok bermandeg nurutin dhisik. Maksudnya prioritasnya iku terus sing ndi ngono gampang. Mergo jare Hasan Sadali, wong kok pelayan mbek dongane maksudnya ya mau. Jadi cara ke sekolah, Gusti kalau kepengen lulus prestasi untuk jadi pegawai negeri, terus jadi pejabat, terus menculat, padahal gue ejek neng semester 1. Lah yo wong ku salah kaprah, ya mergo ora ngaji. Wong Nabi Musa niku ndonga niku dituruti 40 tahun sangka ndongane. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik, Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul hadabalan. Dewa Allah Ta'ala itu qala qad ujibat da'watukuma. Dungam tak sembadani sa. Iku Nabi Musa ngenteni iku 40 tahun. Berarti nak Mustafa njuk donga sugih niku ngenteni 40 tahun. Nah hitung mawon nak saniki mun 50. Berarti sugihe niku umur 90. Wis tamat. Ya wis tamat lah iya. Lah iya pangeran ngono. Mulane rasa ndonga njuk sugih wis ngene wis lakoni ngono ae sing rasa sugih wis